malih kagem sedaya para pemirsa. Awit niki jam niku nggih sampun jam gangsal. Mugi-mugi mawon ingkang dereng wangsul kados dipuni monggo ingkang dipun wangsulaken. Awit mangke badhe dipun terasaken daluning mangke. Mugi-mugi mawon. Ngapunten sanget. Ingkang nembe kemawon lebet awit wekdalipun ugi sampun sonten. Monggo pawang pawangipun dipun caketi dipun wangsulaken supados wangsul kados ikuni. Sedherekipun kula tutup mawi gedhedonga nggih gedhedonga. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat panuping mriki lan sekitaripun dipun paringi kesehatan kewarasan. Menapa ingkang dipun cita-citakaken ugi-mugi saged Gusti Allah ngabulaken saking panyuwunipun panjenengan. Lan kawula sarombongan saking Sri Mulya Condong Sari. Mugi-mugi ugi dipun paringi arupi sehat waras kanthi boten wonten alangan satunggal menapa. Monggo kalih sinambi donga ingkang dereng wangsul mugi-mugi donga menika saged mlebet wonten sak lebeting sira bari panjenengan sedaya. A'udzubillahi